nduwul telih pitik menol-menol. Matur sembah nuwun lan pepindhan dhateng para rawuh, para lenggah. Ing dalu menika tasih kepareng wungon wonten ing lapangan Wonosari, Wonokasian, Mbah. Samenika sampun nedahaken tabuh 2:30 kirang gangsal menika jam kula. Namung kula nyuwun gungan dhateng para sepuh, para sepuh sutresna budaya wayang kulit supados sak mangke menika alat-alat kula mboten grubyukan kepareng mangke 2:30 gangsal kula sampun tancep kayon. Menawi benjang mboten wonten ayan menika kula dipun dawuhi bubar 5:30 kula nderek. Ning gandeng menika tasih nerasaken lampah mila nyuwun idi palilah saha nyuwun gungan matur sembah nuwun tanpa pepindhan dados mangke 2:30 gangsal tit menika kula sampun tatak tumyong matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Namung matur kula ingkang kunjuk ngersani para pepunden, para peni sepuh, mugi-mugi anggenipun ngadani sedekah bumi dalu menika kalih dalu ingkang sampun kelampah menika sageta mangke dipun tampi ngersanipun Gusti Akarya Jagat saengga pikantuk liru ingkang tumpuk matikel-tikel para warga Wonokasian mriki lan saanteronipun semanten ugi pun Bapak Lurah pinaringana panjang yuswa sabar ikhlas anggenipun mangku dhateng sedaya para kawula lan sepisan malih monggo ngendikanipun Bapak Camat ingkang sampun kawiyosing pangandikan kala wau kedah sami-sami dipun ugemi kita jagi kebersihan kados dalu menika menawi sampun paripurna ya lapangan ya ndang resik, ndang apik, ndang disingkirke perlu nek dienggo bal-balan ki ndang ora ana sambikala apa-apa, ora ana sing disawang katon reget lan sak piturutipun. Menika ingkang saged kula aturaken. Lan ugi sapurnanipun benjang-enjang kula nyuwun berkah pangestunipun para punden saking Wonokasian mriki mugi-mugi tansah pinaringana sehat, pinaringana kiyat anggen kula mekaraken budaya wonten pundi-pundi papan menika saged lancar niring sambikala. Menika ingkang kula aturaken ning nong. Aduh matur nuwun. Nembang apa ya iki ya Mas sedina mayang ki nek rong dina sewengi ngono kuwi jane berat. Mergo tembang-tembang sing maune wis ditembangke wingi bengi, mawawan wis ditokke iki aja nganti ditokke ngundak njuwarei. Mulane samenika ya nggo ila-ila supaya suasana iki kepenak dirasake. Lumbung desa pratane padha makarya. Ayo yo padha nutup yen wis rampung muli adan ayo kang yo balungan tok Mas yo liyane leren yo sinden Bambang tok ayo siter tok ayo kempul tok nah bareng monggo ya Lesung Jemenglung saiki lumbung desa. Wah.
Romansaku kok ning jane ya ora patiya kuna banget ning ya nek diarani kuna banget ya iso, ora ya ora apa-apa. Wah, nek iki nyata. Sambel kemangi. Ya, mengko diatur ae. Mongko wingi bengi wis ning upama isih kepengin nyambel ya wis ora masalah. Tak aturane nggih mangke sekedap mbaka setunggal mangke badhe dipun aturaken dhateng ingkang sami nyuwun lelagon menika kala wau. Tangundang Kang Gareng ah. Rumangsaku kaya wis ora ana kanca dienggo kejak omong-omongan wis tangundang Kang Gareng. Wis. Neno. Penabuh anggere rupane ngene iki ora kena dijak guyen. Singgol sithik nesu. Kagol sithik nesu, ayo wis. Wis. Rupane nganti kaya do kumban-kumban ngono jan. Kowe kapokmu kapan? Ayo Mbak Prastiwi. Ya ya isih sigrak-sigrak ngono kok. Kuwi iki anggere bar diseseke ngono kuwi suwun ndondong tandang. Oh ya kok. Mau bengi aku urung takon kahanan keluargamu reng. Ayo takon. Tak wangsuli. Lah iya. Piye bojo ya sehat, pengestumu sehat, Truk? Alhamdulillah. Anak-anakku nadyan akeh. Ning kabeh ya tetep tak sekolahke kabeh. Ana tetembungan bapakne bodho ra apa-apa, anake goblok. Lho. Anake pinter. Anake men supaya duwe titel sarjana. Ya. Ya syukur. Lah sing sarjana sapa? Durung ana e, Truk. Lho. Kok durung ana? Durung ana sing mlebu perguruan tinggi. Sing barep kelas 3 SMA, sing nomor 2 kelas 2 SMA, sing nomor 3 kelas 1 SMA. Si nomor 4 kelas 3 SMP. Si nomor 5 kelas 2 SMP, nomor 6 kelas 1 SMP. Sing nomor 7 6 SD. Si nomor 8 5 SD. Anakmu piro, Tring? 16. 16 ya, Truk. Ya nyon ngapura. Lah aku ya mung manut karo piyai sepuh-sepuh biyen sing ngendikake nek anake akeh ki rezekine akeh. Kuwi salah. Diukur karo kekuatane wong tuwa. Nek wong tuane brewu, mblegedhu, sugih dhuwit, anake akeh nyekolahke anak ku ora bakal iso ora kerepotan. Mula anake akeh ki rezekine akeh nek wong tuane mampu. Lah kowe iki wong sekeng, kowe iki wong ora duwe, kowe iki wong melarat kok anake 16. Ya jane ya udu susah. Jane 17. Lho. Sing bayi mati. Lho. Kena apa? Tak lingguhi. Tok lingguhi? Ya ora sengaja karang ya digedhong mbokne. Didoloke ning sofa. Waduh, duwe sofa apa piye? Sofa penjalin. Tak lingguhi ngek modar bocah. Wah, mesakake reng. Ayo udu salahku tok. Kowe ora tau melu program KB keluarga berencana. Mbok melu program KB. Pasang kuwi sapa nganggo pil. Wis ora kurang-kurang, Gong. Rekane Mbak Yuyumu ki ya tak KB.
tak tukokke pil, mbayumu ki wong teledor, pil delehke meja, lali le ngombe, pil cotoli pitik. Oh, mbakyumu meteng pitike ora ngendrok. Oh ya, iya, ya wis piye. Sowan Pak Dokter. Wong lanang ki ya iso kabeh. Lah ya kuwi sing marahi anakku kae ya gara-gara dokter kuwi. Kok gara-gara dokter piye, Reng? Ayo piye to aku sowan Pak Dokter, Pak Dokter. Nyuwun supados kula menika kabeh. Oh nggih Mas Gareng, piyai kakung menika saged kabeh. Caranipun pripun Pak Dokter? Terus doktere muni piye? Caranipun ngagem sarung. Wah, aku terus neng pasar Kranggan. Tuku sarung cap gajah duduk 5. Oh, sarung tak nggo turu bojoku, bojoku meteng meneh. Aku nesu lho Pak Dokter. Doktere tak dodok lawange tok kula nuwun. Niku sinten kula sinten kula nuwun ngono kuwi. Doktere tak dodok buka lawang. Pak Dokter niki sarung ra ana gunane. Kula nganggo sarung nyatane bojo kula ya meteng meneh. Pak Dokter takon, sarunge kaya napa? Kaya ngeten iki. Sarung kothak-kothak ngeten iki. Oh, lah sarunge mboten kaya ngoten niku. Sarunge kaya ngeten iki. Kaya apa? Kaya plembungan kae. Aku terus takon, "Lah nek sarung kaya ngeten iki lek nganggo teng pundi?" Terus doktere muni dilebokke nang jempol tangan teng mriki niki. Terus tuku papat aku. Oh, tak nggo kabeh, jempol tangan tak nggone kabeh, jempol sikil tak nggone kabeh. Aku terus bojoku meteng meneh. Duka yayasinipe aku terus nesu tenan aku. Lawang doktere tak dobrak, doktere tak cengkiwik. Sampeyan niku dokter lulusan pundi? Sarung kula nggo bojo kula meteng. Terus doktere muni ngenten iki, "Le nganggo teng pundi?" "Teng jempol." "Oh alah, Mas Gareng, wong goblok kok dienggo dhewe." Mbok maksud kula teng jempol niku ming sanepa, sing bener niku teng mriki niki. Terus doktere mbuka gambar pasang nggon kono kuwi. Wo, wis dong saiki. Wis dong, mula terus bojoku ra meteng. Nang ndi-ndi ya tak nggo, nang omah ya tak nggo, nang pasar ya tak nggo. Nang sawah ya tak nggo. Ben aman. Heeh, ya bener ben aman. Lah iya, saiki nganggo. Weh. Edan wae sedina ganti pindho aku terus. Ha iya. Ya ora apa-apa, syukur. Ning sing penting iki bocah digula wenthah. Tetep tak gula wenthah, tetep tak mimi tenan terus. Ha iya. Mergo nek ora ngono ndak malah ora prayoga. Lah iya. Bojomu ya sehat, pengestumu apik, sehat. Syukur saiki dadi ketua Dharma Wanita. Pok Giat. Oh. Pok Giat iki piyai kakung. Ayo ben sakarepku. Ya. Nyatane ya diusung dadi ketua Pok Giat kok. Bojomu diusung dadi Pok Giat ora, Gong? Ora, dadi pok-pok wewe. Pok-pok wewe dengkulmu ora. Nek ngomahmu piye, Gong? Apik pengestune, Tru. Bojo sehat. Ya syukur. Anak 8, 3 kabeh wis iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Syukur. Sing barep, piye to kowe iki ora ngerti kabare to? Lho, kabar apa? Lho saiki nang Polres kok anakku sing barep. Weh, alhamdulillah dadi polisi kok. Ora kecekel. Wo, edan ki ora. Lah ngopo kok kecekel? Lah sire iki tak lebokke nang perguruan tinggi. Anakku tak tari. Kowe njupuk jurusan apa, Le? Anakku Le Wangsulan ya syukur sak anane Pak tak jupuke ngono. Oh, aku mulai nggawa komputer loro. Anakmu kuwi, mulai nggawa komputer loro ciduk polisi. Wah, wis kacau terus. Ya wis ora apa-apa nggo pengajaran. Bocah ki engko nek kaya ngono ki malah metune dadi cah apik. Ya iso muga-muga. Sing nomor 2. Ha iki nomor 2 iki wedok iki sing iso njimikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa iki ya ming anakku sing wedok iki. Oh, kami arsih iki. Waduh. Senenge kami. Wae aja tok sawang jenenge ning ayune tumpuk undang. Wah iya. Kelas piro? Kelas 3 SMA. Wae lah. Toto-toto golek dhuwit nggo kuliahke anake wedok. Iki ketoke ora kuliah kok iki. Lah mergane meteng lho. Wuluh. Anak SMA kok meteng, ae sembuh karang ya. Aku mulane nek karo pergaulan bebas ki jan benci tenan aku. Anakku tak koske nang kutha sekolah, men supaya entuk ngelmu malah, wah mulai nggawa jabang bayi. Jabang bayi.
Jan, asik lanang piye? Pangestumu minggat. Lho. Ora tanggung jawab. Ora ben luweh kae nang omah kae gero-gero terus kae. Wah, saiki nasibmu pancen sial, Gong. Heeh, karangan. Sing cilik dhewe 5 taun. Weh, lanang. Sing rambuté ra thukul. Ha iya. 5 taun. Nakale ra jamak-jamak. Wah, wis glelenge pol pokoke. Saiki lagi ajar nulis, seneng-senenge ajar nulis. Iya. Omahku ditulisi kabeh mubeng kanggo sepidol kae Ki Bagong SW. Waduh. SW iki apa? Sak ngisore FM. Ya saora-orane gawe gemergeling kanca-kanca terus. Ha iya. Men rada melek matane. Oh, kabeh ditulisi Bagong, mobilku barang tulisi Ki Bagong. Montor ya tulis iki Bagong bawah. Saking senenge iso nulis ki aja kok nganggo sepidol. Anakku ku nguyuh wis digawe tulisan kok. Weh. Ha to. Ya ming isone ya ming Ki Bagong ngono kuwi. Adek emben uyuhe ming sithik arep nulis Ki Bagong ming tekan Ki Bathok. Oh, nangis. Kekejer kae mongko nang nggon tontonan Jatilan kuwi. Oh. Aku doyak-oyak dret-dret kon neruske. Le nguyuh. Bangane anakku nangis ya tak teruske, aku ora pasrah gebelet. Heeh. Mengki Bago kurang NG nangis meneh. Gregeten bojoku tak kon neruske. Ya iso dadi tulisan Ki Bagong. Ora malah kaya tanda tangane. Rusak kabeh tulisane. Apa ora iso nyawiji ya, Tru? Ora mbuh ora ngerti aku. Nyawiji dengkulmu ora. Beda ora tek ora. Heeh. Beda ya beda iso turun aku ora ya paling mbah ngono, Tru. Ha iya. Wah, dapure Bagong nek omong dan wah, pengglelenge ra umum malah. Ya syukur. Ya semoga-moga kabeh do sehat ya, Reng. Pangestumu Tra, Bagong ya sehat. Pangestumu tak jaluk muga-muga men rumah tanggaku ki ndang pener. Ha iya. Yo tetembangan yo, Reng. Ayo. Pengen suarane sapa? Coba aku tak nyuwun suarane Tatin. Ya, uler kambang. Ya. Ora mung tembang-tembang sing keras-keras, sapa sing alusan-alusan. Pelok Tin, wanira. Ora apa-apa ajar pelok. Ya. Slendro mawon, Pak. Ah, pelok kok ya. Alah. Peloke rung muni kok. Pelok. Ayo pelok. Ajar apa-apa. Neno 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 nena sae tatose dua lulu wis kangelan dipaido ya la gendhok. Nena nena Brambang sak sendima berjuang labona kono. Kleru pisan. Terus ketin. Nah, tekan semene wae tidur. Dawa-dawa. Ya, coba. Ini pun rampung kuwi. Ora rasa kaya iki engko nganggo rangkep ana. Madhep ana, Ki. Wah, ante ya. Jangkah puri emas jingga mau awan sing diserang Janu. Lek turu dijejeri modhan ora. Padha karo jejer senso aku. Lagi ngletak dhewe wis modar aku. Pama ayo dinam-nam sik jengkoke rasa kesusu ora apa-apa. Pama iya wah nyes ayo
lali mas kowe gotong royong nyambut gawe Irange yo hop ha kowe nek nganti rampung apa jenenge anu uler kambang pelok iki tak kasih satu permintaan. Wah, apa kaya tawa nggon TV wae. Lho, slendro to kowe iki. Angel tenan belajar ti. Tanpa mundur. Maju terus. Marawas sangkara. Kulung gendang ketak kulung tok gemblem ketak kulung tok gem kita terus gentung tong Oke, terima kasih. Ya. Jos, Uler kambang pelok made in Tatin Lestari Andayani saking Kulon Progo Soboman ngawur. Gembongan. Kertosana. Banyumasan, kosike aja kesusu. Sing jeneng Warudoyong iki keri kuwi ku gayeng kuwi engko. Wah, nganggo parian. Waru romantis krek ana cingklek Wah, enak tenan kuwi engko, Truk. Iya. Karo rujak jeruk iki ya apik iki. Heeh. Jangan lawang tatu. Terus mengko terus sambel kemangi. Iya. Bar mangan rujak jeruk sambel ke kemangi. Apa ora kopi-kopi cangkeme? Ha iya. Ya ora apa-apa. Diaturke sik sing kepenak, sing nyemek-nyemek, sing alus-alusan. Oke, kuwi bagi aku terus. Ya. Sapa sing tok dawuhi? Nyuwun pambiyantune Ibu Prastiwi. Ya. Ibu Prastiwi saking Natayudan. Pageralun. Ora negarane sabrangan mau. Arep nyuwun apa?
Ketut manggung wis ya, Tru? Wis ketut manggung iki wis diaturake, mawawan ya wis diaturake. Saiki jineman gathik glinding. Nah, jineman gathik glinding ku ya penak. Neno neno. Nano neno. Sriuning Mas. Gathik glinding ya, Reng. Oh iya ya lali aku wis ketuntut sriuning terus e. Heeh. Tang tang de tang de tang. Tang ge tang ge. Tang tak dalang. Tung tak ketung. Tuludet kentak. Tang tak tang de tung dalang tak. Saka canggihe ilmu teknologi we aku nyak nggara gareng ngene we iso fikolan karo dalang liya ya lagi gareng. Oh iya wis ora apa-apa mesti. Nendi le mayang Sukoharjo. Wah, keprake piang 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 piang. Mbok sirahe kuwi dituthuk. Iya sesane nglakoni. Mangga. Mano empret prit prit Pating cruwit-wit pating cruwit wit calurutan ngene ngopati pangan biyuk padha ambyuk biyuk padha ambyuk biyuk padha ambyuk ambyuk ning pasawan lucu itarirayan tang tang tung tang gedang gedang tang tang nerang nande andek delang tung tak terang tak terung tung tak tung tak bapak tani lingat ning ralung tung tung tak ketung tung gedesak gerang tang tang gedesak delang iso ngendang wae. Lho, sing ngendang kuwi sing ngajari aku Oh. Sing ngendang wae sing ngajari aku padake. Metuk-metukne sing ngajari aku.
Manuk blekok. Manuk blekok ki oke-oke ning daerah Sleman. Wah iya. Nggon aku ngalor, sedayu ngalor. Manuk blekok oke tenan. Oh. Manuk betet. Oh, betet sik. Betet sik. Labet. Pating cruwet tet. Cri. Rarat. Diet. Rara betan. Mabaturat tentang. Grapos pirang-pirang. Tulung-tulung det. Nangget. Ngetudel. Nah, bar bedet ngene iki blekok. Manuk blekok. Ngono. Manuk blekok. Gan Manuk blekok. Gan mung ledek dalak kita kodak cucuk mepet tenggo anjejet aning paletra amalera lake sandang pangan ki mau wis ngaturke gathik glinding terus. Ya, aku wong tuwa senengane sing alus-alus, ora seneng sing kasar-kasar terus. Mula aku nembang ya sembang sarwa-sarwa sing cuna. Gathik glinding, sinom parijata, uler kambang. Ya, wah, aku jane tinimbane gathik glinding kuwi aku jane kangen karo uler kambang lho. Lho, mbok marah. Lho kok sike. Tegese tembang uler kambang ngopo nangone uler kambang ora? Ayo, Truk, pamundutane dipinangkani kok ndak wektune celantek. Ya. Saka iki sik ya, Reng, apa anu Gong? Rujak jeruk. Nadyan rujak jeruk mau wis diunekake nanging kepara iki ana sing kepareng nyuwun ya diaturake meneh, Truk. Ya kuwi luwih prayoga. Pancen ya bener kaya mangkono, Petruk. Sing kepareng nyekar sapa? Suwanane Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Men sing lanang gek sembuh. Ayo. Sidane ora menyang tenan sing. Urung iso dikendhaleni. Ha ngopo? Ambo kok kaya meni gejala kencing batu. Ayo. Tukoke semene malah terus nggo mondasi. Mangga dibawani padha, Truk. Ya padha ora apa-apa wong jenengku. Lawang kok, lawang. Ora paham. Wah. Anake sapa kae mbaya dimiki. Wis mbaya men bocah. Oh iki senenge bocah-bocah yamin iki do urung bubuki lho, Gong. Ah iya ora apa. Terus suarane wajib dinikmati nek iki.
ngene iki karo ngombe kopi susu umpamane. Kopi marai melek iya. Kaya suarane kaya ana beset-besete kae ya terus. Heeh. Kaya sriwing-sriwing. Heeh. Dia jam 12. Wis kok. Hah? Wis. Aku ki ngapalke cakepane wis ngapa kowe. Aku ki pengen boyo rudak jeruk bawa kok boyo. Rujake kinecer jeruk. Rujake kinecer jeruk. Nang sawah layah ora sawah. Ing layah lambah-lambah andel ora domongi kok. Tak kon nglemeki ngayal dadi lambah-lambah tenan. Kula suwe bapakne wis teko medhok ngomong apa iku nang aduh ora gatek aku ora sambung ya Nora suwe bapakne dole wis teko Ayo terus ya.
Iya. Geser, geser, geser. Heeh. Asine tak pikir-pikir sing nyekake aku ki mung malah Petruk kok. Petruk ki nek ngendang ki ora usah dindeke wae ora apa-apa lho jane. Dadak nggo dindekake. Monggo. Kok ganti, Pak? Hah? Ganti piye teles kabeh ganti. Nika Egol pengen banget lho, Pak. Sapa? Egol. Ora, gol kok kepengen. Mas Lingga. Ora, linggah ya ora kepengen. Kok ngeyel lho. Wis gawe wis. Ngelmu iku sesuk tak ndeke res area paraan nonton Gunung Wong Loro. Gunung endi? Gunung Suwing, Sumbing, Suwing. Kok terus main dipoto saka mburi. Wah iya. Tukang fotone eneng kok Joko aja. Ora gelem moto keplak ndase. Men kaya anu padene iki Isdarilah karo Edi Selitongan. Iya. Kanto. Kanthi. Kanthi laku. Pecel dasmu mut. Tegese kas. Mau diarayu. Tegese kas. Oh, Yanto. Rubyuk. Sani. Setyaki ngapa? Setyaki Jatasi kok Setya Bama. Hah? Setya Bodya. Ya. Satya Bodya pangakase tur angkara. Aku mung mergo kepengin krungu suaramu. Kok kowe akon pengrawit liya ki engko tak sirahku tak tutuki watu dhewe lho. Medeni tak aku nek nesu. Cuk ngono piye ya. Ra urung ya semaput, ayo wae piye. Ah iya. Ayo werna-werna ya kumpul iki. Aku aneh.
Kaya film kartun lho Mas. Ya wis ora apa-apa. Kono ya sing ngono kuwi. Ha iya. Ndak habis pikir aku. Ha iya. Iki pamundutan. Isih ana pamundutan. Isih ana sing nganggo ki rokok apa jenenge iki? Wadah rokok iki le nyuwun. Iya. Nyuwun sambel kemangi iki. Ya diaturake ora apa-apa. Supaya bendang rata. Oh iya. Sambel kemangi. Ayo Mbak Rido sambel kemangi sisan gawe ora apa-apa. Ya. Linggo nang apa jumeneng, Pak? Ya. Nang kene apa nang kono? Nang kono ya kena, nang kene ya kena. Rika seneng nang endi? Nyong nang kene ya, Pak? Ya, nang kono ya ora apa-apa. Langsung apa ora? Langsung bae. Ya ayo. Mau apa jenenge iki wis diaturake to apane jenenge iki bawane Imam Yat Mayon saiki langsung wae sambel kemangi. Ya ayo. Monggo diaturake ya.
joget terus sesek banget. Heeh. Waru-waru doyong. Lho, diteko sing nampani kowe, Pras. Oh, nggih. Waru-waru doyong saka ayo sapa jenenge iki? Sapa? Rido waru-waru doyong. Bawane anu apa jenenge iki? Munggur doyong. Waru-waru. Waru-waru doyong, doyong nang pinggir kali. Ayo gotong royong terus berjuang. Waru doyong. Ora padha. Ya. Nak nanine tumblep. Delokne ora terampil banget, anggere nesu terampil banget lho terus. Oh sing bawa bapake. Oh nggih, monggo. Monggo Pak, mboten napa-napa. Nah, wah. Bayar jos iki. Monggo Pak. Oh. Monggo Pak. Niki Pak, sing saking Banyumas niki lho, Mbak Rido niki. Ayo Mbak Rido. Ora apa-apa, ayo. Jumeneng, heeh. Ana ngancani Mbak bapake kae. Bapake kok srempang kowe gledak kowe. Oh, kula caosi sing ginuk-ginuk, Pak. Kowe iki gampang kok malah bawa tokek bungkek. Mangga dipun bawani rumiyin, Pak. Mangga. Sepuran wana sapa sing pupuran ndek sapa. Iya. Oh nang pinggir kali. Kirang semangat sithik, Pak. Iramane men padha ora. Kadan ses. Napa? Kadan udut. Wow. Iya. Nenon-nenon. Pak madhep mriko mawon, Pak. Nggih. Teng kamera. Ya, Ben jenengan disoting, Pak. disoting ya. Ana sapa kutane rame paling rame kota Semarang. Kae sapa sing madhep rene gawe-gawe nang pipi lawang. Waru-waru doya Intar-intar nangis suruh klitar-klitar kepengin baru. Waru-waru doya nang pinggir luru. Ramang edong atine bingung. Monggo bapake. Telo nang karang gondang paling kondang Wagdayana. Waru-waru doyong doyong pinggir kali. Sisir jungkate ilang nafsir kowe ana sing lanang. Waru-waru doyong doyong nang pinggir kali. Ramang edong ngendong bali-bali. Wes ora gathuk barang iki ben. Kurang gathuk. Digathukke, Pak. Mau cakepan sampean pripun sing sakderenge niki wau?
ngesir ana sing lanang wau sadurunge. Jenengan cakepane napa? Sisir jungkate ilang nafsir kowe ana sing lanang waru doya kayang ingin kali lunga ngendong ora bali-bali pitik ireng turunang lesung kira seneng ora hitang-hitung waru-waru doyas dayang bujur ngetan ramane ngendong golek pangan mikul suket dientul-entul senenge banget ragu tole-kutul waru-waru dayang mujur ngalor ramang ngedon mlakune gleyar-gleyar tuku suwang dikate kena kadung seneng dikapakena waru-waru doyang ramang endeng bapake saiki bapake parikane nunggang sepur mbayar sekali cindene kondur aku mbur lali waru-waru dayang nang pinggir ramang endeng ora bali-bali apa setyane kelakon sampun Pak matur sembah nuwun nggih nggih Pak sami-sami nggih iki mau apa jenenge waru doyong ya wis diaturake Bapak kok kerawuan satriya bagus ora jamak-jamak mongko isih muda tumaruna sapa ya Rek aku dhewe ya ora ngerti kaya disuwuni prisa ya sowan mrono yo ayo ngaturke apa jenenge iki sangu gending apa pelok ya Tru ya mau bengi wis pelok saiki pelokne ra apa arep ngunekke apa kowe kok aneh-aneh karo macem-macem lho Reng sing temata wae ala waming ayak-ayak kayun kae lho oh ayak-ayak potong rambut kayun yo diaturake apa ming oming jima-jima terus ya yo coba kaya apa dijajal yo